biasane ora duwe tangi turu ngarit. Wong desa ya kaya ngene iki. Tangi turu ngarit, bar madang ngarit. Besi. Ayah ngarit. Enake pengangguran sukses ngene iki. Ora kerja ya ora titit, pedase. Tutup sik wae. Iki ulang tahunku ya. Umure tambah tua. Radijang Radidit Met ya. Wih, meh neng ndi pli? Ya biasa to wong ora duwe ya ngarit tangi turu ngarit. Ning sik. Piye apa? Kowe meh neng ndi? Ya biasa to lho kegiatane wong desa iki ya esuk awan sore iki ya ngarit terus. Wong ra diaritke angger turu ki ra jenak aku. Walah. Angger turu lagi makler no wedhuse gembrak kok piye kowe iki. Kayak ono HP men YouTubean ngono. Oh YouTubean padake menungso wae. Piye aku mbondek kok ngene iki enek apa jane? Lah iki kan aku ulang tahun, namanya ngadake syukuran kecil-kecilan, mangan gone mbok wae. Kowe ulang tahun to, Lut? Heeh. Oh ya muga-muga panjang umur ya, Lut. Sehat selalu. Yo muga-muga kowe diparingi panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Rezekine lancar. Amin. Enteng Oh jodoh. ya amin Lut. Wih, ulang tahun nih, Cak. Gebir wae iki, goleke banyu gak tepung. Ya wis Lut, ceritane iki mbok jak makan-makan aku ya tak mulih sik tak adus sik ning dandan ganteng wong dolan ning warung mosok ya gandan kaya ngene ya gembel ngene lho. Ya, siap. Tak tunggu nih warung Mbak Mas ya. Ya. Yo. Sik. Siap. Kok ketemu kok ya? Yo. A few moments later. Selamat ulang tahun. Aku ulang tahun. Lah jamu kan buat ulang tahun no. Ulang tahun belum. Ya wis ngerti. Wes adus arep mangan-mangan ra sida gagal maning. Iki sedang piye-piye yo. Sik. Terus wong desa wong ra duwe iki ya awan turu sore arep. Yuk. Iki ulang tahun nih, Cak. Gebir wae engko. Oh anu mlayu rono nusan. Celing. Celingu sih pakai.